sip. Nah, sesuk. Oh, ana rene sesuk. Kita video, Pak. Dulur. Hah? Wah, tak mau mau bercerita. Ayo. Ben ngerti iki dulur kok yang budi to? Rintang. Yo. Rintang. Pekan baru. Nggih, dulur kok. Pekan baru. Mantep ae, mantep ae. Yo, rintang. Dulur daging. Rio sehat kabeh, Pak. Alhamdulillah sehat, bocah sehat, Pak, ya. Iya, sehat, sehat. Amin. Monggo sesuk-sesuk meneh sok ketemu meneh. Nah, ini kan intine kan temu kadang lah. Iya. Temu kadang. Iya, iya, iya. Berarti nek Lampung iki nyuwun nomor apa nih, Pak? Nggih, nggih. Sering ngulo-ngulo diutak. Nomor nomor 08. Anu kula kula dereng anu mboten apa nomor kula Mbak mengke kula anu. Nggih nggih nggih. Jenengan anu toh? Yang sepaya solekan apa anu? Lilie. Oh, pi kok solekan nggih nggih. Kula lilie. Acara temu kadang iki. Ya bisa lo dengan kenangan deh. Hah? Dengan kenangan. Iya. Lu ki mau. Gimana gitu ya? Iya, Pak. Hah? Ya mau. Ya mau apa ya? Ya rak kuat kabeh. Apa-apa. Aja malah tekan nih. Ya Allah, Ben. Tenang lah, Sedih lah. Ben duwe kenang-kenangan. Dadah, Mbah. Dadah. Ya ganteng lo. Dadah, ya kelebih dadah. mau kan aku bel. Ayo. Penane. Oke.